pupuh lewat tembang sinom nika wau nyeritaken bilih Ki Hidayah cacanipun wonten Pangkepan sampun dados dusun lajeng Ki Hidayah pamitan kaliyan derek-derekipun menawi badhe nerusaken mlaku akhiripun Ki Hidayah lapangetan kantos dumugi Duyung wonten Duyung niku Ki Hidayah buka dusun malih to Bapak Kalaswana itu kanggo Ki Hidayah pados surat ketemu kaliyan kanca saking ngambil desa naminipun Mertajaya. Nah sajarune sami-sami pados ulang Ki Hidayah ketinggalan wonten baita kathah lewat wonten kedung tangguk kala wau lajeng pangedi menawi menika napa niku prau saking ngambil desa badhe bedak Bunga. Ki Hidayah badhe nderek mboten wonten panggenanipun namung wonten cantik. Dan terus Ki Hidayah akhiripun tepang kaliyan kancanipun kados menawa wonten Duyung kala punika naminipun Mertajaya napa dados guru-gurunipun prau saking ngambil desa. Lajengipun Ki Hidayah nderek kepingin weruh apa perang terus perang wir kepingin sembarang terus akhiripun Ki Hidayah dipun parengaken nderek dhateng Bunga jadi bedah Bunga. Nah, ngaten menika tembang sinom sampun mantun menika tembangipun nyandak dhateng Bunga. Durma kala wau nyritaken bilih Bunga menawa wau ipun pemimpinipun naminipun Kijang Palih. Menika wonten Durma wonten tembangipun. Aku bocah Kijang Palih kekanyo adiko simu mantri dene ora medal wong cilik melwoto tan weruh rasane mukti melworo yen mati tuas mati aku bocah kepatih ngapel gento sakehe bolo mati kapungeten enggal Soyo kita fungsi Sino tanduran peri alata-lata Kijang Palih putih aku bocah Kijang Palih sesumbar Desake bolo mantri sira unika nagara iku ana macan gedhe siji pilih tandingno jaduluk Kijang Palih sampun kamu dadi roa pendoyuto tolongan kalus tipis loyo kawibuan binuru wongku ngono guru sarwis ora sami kaget sedaya samyo lumayu habis panku
warane Balaguwana malah wanti-wanti lato ayonono macan nagari kumono ada juluki dan paling lah kebulan ojo lumaris nulakan gapapati ngapel dentong sarian musaris lasiro antiyo antara telung dino menek ono kang ngandingi mring Gusti nira lah payu liris indit kita ceritakan bilih nempel dento sang kalian Gumeno kula wau kalian Kijang Balik ternyata nempel dento kalah sedikit mundur tapi kali kekei napa wiwi dateng Gumeno leren dik aku tak boleh apa niku jago kanggo melawan celiramu terus nempel dento boleh jago iki wis akhiripun mantuk dateng nempel dento mantuk dateng pangeran nempel dento menawi nempel dento kawon saya nempel dento kawon sembot saya burut apa sing wani nyekel Kijang Balik Gumeno badhe dipun ganjar tapi kanyata wonten ing nempel dento boten wonten kang turun nandingi Kijang Balik saengga kopi poksa si Mertajaya kalau gadah angen-angen menawi piyambakipun gadah apa niku kanca nandinipun Sedaya kalau menawi sanggup nandingi Kijang Balik salajengipun dipun aturaken dhateng Pangeran Nempel Dento menawi ya nek ngono golek ana siji budaya saengga sing Mertajaya balik dhateng berundung utawi nek menika dados roman romo kalau wau wonten riku panggih kalian Iki Budaya menawi piyambakipun dikengken nandingi Kijang Balik kalau bumi piyambak semerep menawi ngalahaken Nempel Dento salajengipun dipun sowanaken dhateng pundi Nempel Dento Kijang Balik kaliyan Iki Budaya sanggup menawi badhe nyepeng menapa niku Kijang Balik kalian Pangeran Nempel Dento nggih ditukani menapa niku nggih piandel tukani gaman beliau iki gaman apa kali paringi akhiripun ingkang di beton namung nanti ditepak nek yang dikira nggih lecek nggih andianu lecek namun menika kalian Iki Budaya nyuwun wekdal sesuk isuk menawa sak dewe subuh kula nyuwun alilah badhe mlebet dhateng Gumeno lan tiyang Gumeno badhe kula napa niku kula ladeni napa kalian Kijang Balik kala niku saengga Pangeran Nempel Dento nyerati utawa nglayani iki napa nggih durati dhateng Kijang Balik sesuk arep ana wong sing arep nandingi awakmu tunggunen tuku pun ana beduk muni iku bungsumu bakal salajengipun Kijang Balik napa perintahake dumateng sedaya tiyang Gumeno apa njaga masjid kaya aja ngampek beduk iku muni kali ngaku beduk mangke nggih wong muslimipun Iki Budaya tapi wajane ya sampun dados napa niku pinten-pinten
Adik-adik isi Dujoyo melapak melaku kegemitan lalu melaku anu bapak ngarani sesinitan anu akhirnya pun lebih datang gubernur yang gubernur boten enten semerep gawe isi Dujoyo sampun bagi masjid masjid pun tak dari itu tabu. Nah, ingkang mireng namung sidang paling kemauan. Nah, sidang paling mireng, wah ini untukku wis metu. Cepat, jadi beduk ini niku wau ternyata beduk itu kata si Jawa tapi mboten semerep nek beduk niku wau ditabuh tiang ngoten. Tapi sidang paling mireng menawi beduk ngomongni. Ah, sareng injing-injing digoleki kok musuhku gak ono. Nah, saya aku dia dijampali semerep boten niku wonten di Dujoyo tapi boten maca wong ajeng perang kayaknya wong biasa ngoten dadi dijampali boten dulu. Aku gak gelem aku musuh wong cilik kaya awakmu. Aku kepengin muncul karo penggedimu karo mantri-mantrimu. Saengga di Dujoyo iki nantang ora usah anu saiki ayo padha-padha dilakoni. Jadi sing menang bisa kalah. Ngaten menika wau mangke kita lajengaken menika wonten tembang kinanti mulung. Monggo dipun yen nanti dongengipun dipun lanjut kalih tembang kinanti.